Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salimna wal muslimin wa afina wa anil muslimin wa'fu anna wa anil muslimin wa qina wa iyyahum syarra masahibid dunya waddin. Allahumma arzuqna fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma nawwir bil kitabi basari wasrah bihi sadri wasta'amil bihi badani wa adlik bihi lisani wa qawwi bihi janani wa asri bihi fahmi wa qawwi bihi azmi bihaulika wa quwwatika fa innahu la hawla wa la quwwata illa billah. Al-Fatihah Sayyidina wa Habibina wa Syafiina Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi sama'ila ruhi al-muhajiri lahu wa Ahmad bin Isa wal faqihil muqaddam Muhammad bin Ali ba'alawi wa usunu furihim wa jami' sadah Ali ba'alawi wa usunu furihim sama'ila ruhi sahibatul kitab al-habib Abdullah bin al-hadas sama'ila ruhi masyayihim fa'ina masyayihim Ahabim mabdad ramalan atasana sa'adi bin Abdullah baru annahu yafinu ila darajan wa barakatihim wa asrarihim wa anwarihim wa anfid dini wa dunya wal akhirah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baiti. Amma ba'du. Qala al-musannif al-habib Abdullah al-Haddad fi kitabi Adab Sulukil Murid rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi wa asrarihi wa ulumikum fit daraini amin. Ila anqala wa idza ra'aita al-murida mumtali'an bi ta'dhimi syaikhihi wa ijlalihi mujtami'an bi zahirihi wa batinihi ala i'tiqadihi wa imtisalihi wa ta'addub bi adabihi fala budda ayyarisa sirrahu aw syai'an minhu in baqiya ba'dah. Wa idza ra'aita lan nalikane ningali sira al-murida ing murid mumtalian halih ngebaki bi ta'dhimi syaikhihi kelawan ngegungake gurune murid, ta'zim ngegungno mulyakno, wa ijlalihi lan tegese ngegungake syekh, mujtami'an hale wong kang ngumpulake bidohirihi kelawan dohire murid, jabane murid, wa batinihi lan batine al murid ala i'tiqadihi ing atase keyakinane syekh. Wa ta'addub lan gawe tata krama bi adabihi kelawan pira-pira tata kramane murid. Fala buddha mengko ora kena ora tegese harus
ayyarisa yento marisi sapa al murid atau oleh warisan sapa al murid sirrahu ing rahasiane syekh. Sir atau rahasia sesuatu yang dimiliki oleh syekh, rahasia tersebut atau keistimewaan, kelebihan au syai'an utawa suwiji-wiji minhu saking sirrahu in bagiya lamun tetep sapa al murid ba'dahu ing dalam sakwuse asy-syekh, ba'dahu ing dalam sakwuse asy-syekh. Khatimatun utawi ki kupungkasan, hatam niki khatimah. Anat kurun nutur sapa ingsun fiha ing dalem khatimah syai'an ing suwiji-wiji min ausafil muridi kang setengah saking pira-pira sifate murid aswadiki kang temen, aswadiki kang temen, aswadiki kang temen. Niki dawuhi Habib Abdul Haddad, awakmu ningali ngerti, awakmu ngerti ana murid. Lah murid niki mau termasuk murid sing ngegungno gurune, takdim maring gurune, adab asor. Nah, ngegungno betul maring gurune, terkumpul secara zahir lan batin, terus ngiyakini apa sing diyakini gurune, apa sing diperintah niki mau kok gelem dilakoni, nurut, taslim, manut, tur duweni adab tata krama sing sae. Lho murid sing duweni sifat-sifat ngoten niki masyaallah bakal niki fala budda ayyarisa sirrahu, niki bakal oleh warisane gurune yaiku sirrahu, rahasine syekh, keistimewaane syekh. Rahasia niki gak iso kita niku langsung nyebutno bentuke napa mboten saged. Mboten saged. Wong terkadang masyayikh niku duweni rahasia dhewe-dhewe, keistimewaane dhewe-dhewe. Mboten saged ditentuno langsung niku mboten saged. Nah, kados cerita sing wingi niki ana santri sing duweni takdim maring gurune, ana apa wong wedok wayu mlebu kamare. Akhire diceritakno ngono-ngono, terus akhire niki santri niki dijak mlebu ndek kamar, dijak munajat. Lho santri niki oleh rahasia teko gurune, santri niki dadi waliyun min auliyaillah, isa wusul maring Gusti Allah. Lah niki terkadang niku ngeten, santri utawa murid lek terpengaruh karo gurune, terpengaruh karo gurune, apa meneh santri duweni sifat-sifat sing disebutno niki mau. Lho santri niku masyaallah terkadang niku fisike utawa wajah niku mirip karo gurune. Jadi fisike karo wajah niku mirip karo gurune. Wong terkadang niku wajah niku mirip betul. Saking seringe kumpul bareng, saking seringe ndelok, saling melihat, akhirnya wajah niku mirip. Terkadang wong Jawa ngoten niku berangkat di Arab ngoten niku belajar di masyayikh mriku. Terkadang wajah wong Jawa niku lho mirip kaya wong Arab. Apane lah nggo imamah.
Saking seringin kita amul berhubungan interaksi karo guru-gurune, duweni adab tata krama ngoten niku masyaallah. Sampai-sampai rahasiane guru niku diwarisno murid-muride. Lah ningali guru niku terkadang masyaallah iso dadina iling maring Gusti Allah. Dadi wajah niki mencorong. Terus kaya kabeh awake niki lho, ana cahayane kabeh. Lah niki lho terkadang murid oleh kebagian. Jadi oleh bagian. Mulai-mulai bakal jadi khalifah, bakal jadi pengganti ini guru nih, sing nalingkan wis mati. Awalane ten mriki disebutna ausyai'an minhu in baqiya ba'dahu. Terkadang sir utawa rahasia niku masyaallah, terkadang gurune pun sedo pun wafat, muridé saya oleh warisan rahasiane guru niki mau. Terkadang murid niki wis mirip betul tindak lampai cara-carane piye, nalikane nganggo klambi piye, wis mirip karo gurune, bahkan wajahnya niki mirip, masyaallah. Wis kaya guru kula niku Sayyidi Syekh Pak Atiyah niku duweni guru namine Habib Ahmad Masyhur bin Toha Al-Haddad niku wajahnya mirip betul, sampai ngono fotone dijejerno ngoten padha. Mirip imamai nggih sami, wajahnya ngoten nggih sami. Kelihatan kembar. Padahal niku murid karo guru. Niku kuwatah kata sonten niku. Sampai beliau niki oleh rahasiane guru ini wakeh. Bahkan carane dakwah, carane ngaji, bahkan alingane salat ngoten nggih meh-meh padha kabeh, wacane Al-Qur'an padha. Bahkan duweni kelebihan nggih macam-macam kelebihane. Ya padha kaya gurune mbiyen. Kaya lek ningali wajah ngoten niku mencorong, awake kabeh fisike niku lho kaya mencorong, ditingali adem. Terkadang wong niku duweni masalah. Jadi wong niki sedang galau, pusing sing napa ngoten. Ningali kumpul karo guru ngoten niku ditingali masyaallah. Ayem kaya permasalahan ilang kabeh. Nah niki termasuk rahasiane guru. Terkadang murid nggih oleh warisan ngoten niku. Sampai nalikane dhewe duweni murid mana, duweni murid, murid niku ya ngoten, ningali awake ngoten niki ya seneng ayem. Jadi santri niku kudu bener-bener takdim ngegungno gurune. Tur manut duweni tata krama sing sae. Ya pasti oleh niki warisan rahasia gurune. Ngoten niki kathah. Ngoten niki kathah. Iso sampean delok lek murid niki mau kok mirip karo gurune. Mbah niku wajahe, mbah niku fisike, mbah niku carane haliyae, keadeane, ngamaliyae ngoten niku kok mirip. Mirip kaya gurune. Lha niki berarti murid niki oleh rahasia teko gurune. Ayyarisa sirrahu min asrar. Rahasia-rahasia teko gurune. Sampeyan iso ndelok. Niki berarti terkadang masyaallah apa sing diduweni guru niki mau diwarisno maring murid niki mau, sebab murid niki bakal dadi pewarise utawa khalifah pengganti guru ni. Kaya Buya Muhammad niku. Niku putrane niku mirip betul. Nah, berarti putrane niki mau ya oleh rahasia teko tiyang sepahe. Habib Buya Ahmad niku mau masyaallah wajahe mirip, tindak lampahe nggih mirip, sifat-sifate nggih mirip, nalikane ngaji nggih padha. Kaya ilmu nih yang sepai niku diwaris ya, diwarisno langsung maring anake. Niku santri sing bener-bener takdim. Saiki akeh santri sing gak gelem takdim karo gurune niku akeh. Ngapa meneh lek santri niku wis pinter, santri wis pinter, wis cerdas, niki masyaallah. Terkadang gurune sing ngulang sing ngajari alif ba ta niku direndahno, diremehno, masyaallah. Padahal iku gurune, gak gelem takdim, gak gelem ngambung tangane, gak gelem basa Jawa, gak gelem ngomong halus maring gurune. Padahal niku guru, senajan contoh ngulang alif ba ta. Lho awakmu iso maca Al-Qur'an ya lewat iku. Lho lha nggih to. Masyaallah. Terkadang akeh wong ngoten niku lali karo gurune.
Sing ngulang alif bata ngulang Iqra niku lho. Masyaallah, dhek dadi santri mondok las-lasan tahun, dadi pinter, kitab-kitab ngoten niku wis kaya apal kabeh. Tapi karo gurune ngrendahno, guru iso napa? Oh maca kitab gak iso. Masyaallah. Ngoten niku ya akeh. Oh gak iso napa niki taklim betul maring gurune. Hati-hati lho ngoten niku, hati-hati. Ya iso-iso uripe susah, uripe gak penak. Senajan to niki guru sing ngajari kita alif ba ta, ngajari Iqra, tetep kita niki kudu takdim, kudu nurut, kudu duweni tata krama sing sae. Aja ngerasa luwih pinter. Mondoke luwih suwe lho, hati-hati. Eling-eling ngoten niki nggih, eling-eling. Qala dawuh sapa ba'dul arifin, setengah ulama kang padha ahli makrifat radhiyallahu anhu. Wa nafa'alan muga-muga paring manfaat sapa Allah na ing kita bihim kelawan al arifin ajmaina halih sekabehane la yakunu ora ana al muridu sapa murid dan iku dadi murid tenanan hatta yajida sehingga nemu sapa al murid fil qur'ani ing dalam al Qur'an kullama ing sekabehane barang yuridu kang ngarepake sapa al murid ing ma wa ya'rifulan ngawaruhi sapa al murid anduksona ing kekurangan minal masjidi saking keluwean wa yastagni lan ngalap cukup sapa al murid bil maula kelawan pangeran anil abidi saking pira-pira kawula wa yastawilan padha ing dawa ing dalem mungguhi murid apa adzahabu apa emas wasaidulan tanah. Insyaallah niki murid tenanan niki suhuti luar biasa. Emas karo tanah niku gak ana bedane. Mungguhe dhewe niku gak ana bedane. Ya gak ana mulyane blas. Kaya padha emas karo tanah. Emas karo watu ngoten. Padha gak ana bedane blas. Nah, dadi atine bener-bener zuhud niki mau. Jadi memang pasrah maring Gusti Allah, mboten pasrah arep-arep maring menungso. Al muridu utawi murid. Jadi gak ana murid sing tenanan niki ya kecuali lek dhek niki ngelakoni napa sing ana di ayat Al-Qur'an, semampune dhek ngerti napa sing di ayat Al-Qur'an niku ditindaklampahi, di ngamalno. Ngoten niki bener-bener murid sing tenanan. Al muridu utai murid iku man wong hafidho kang apal kang ngreksa ngoten. Hafidho kang ngreksa sapa murid al hududa ing pira-pira wates. Murid niki mau murid sing sejati, murid-murid sing bener-bener shadiq niki mau ya murid sing jaga wates-wates, aja sampai wates-wates niku dilanggar. Contone wong niki nalikane wis balik, wis gedhe, ngoten niku diwajibno nglakoni salat. Salat niki aja sampai dilanggar. Salat niku aja sampai dilanggar. Wa wafalan nuhani sapa al murid bil uhudi kelawan pira-pira janji. Murid iki lek duweni janji ya kudu ditepati, kudu ditekani janjine. Nek pengen dadi murid setenanan aja sampai murid sing gampang nglanggar janji. Engko aku balike dina Jumat molor padahal wis janji Jumat bakal balik dimolor neh. Lho niki mboten murid sing sejati niki, murid mboten tenanan niki. Mbujuki awake dhewe tur mbujuki kiyaine. Bali sesuk. Iya sesuk niki ya akeh, mbok niku Jumat Sabtu ya, sampai sak terus sesuk. Ayo disebutno sinten tenanan sesuk iki kapan? Bali Sabtu ya Sabtu balik. Kudu ditekani janjine, aja dilanggar. Apa meneh wis janji karo kiyaine karo gurune, kudu ditepati. Wa radhiyalan ridho sawal murid bil maujudi kelan perkara kang ana
wasabara lan sabar sapa al murid anil mafqudi saking perkara kang ilang. Nggih dadi santri nggih ngoten kudu ridho apa sing ana ndek awake. Pembagiane Gusti Allah niku ya kudu ridho. Neriman ing pandum apa anane, gak perlu gengsi, gak perlu isin. Dadi santri kudu ridho maring peparinge Gusti Allah. Ya kudu sabar nalika ana perkara sing ilang ya kudu disabari, disabari. Sabar. Terkadang santri niku nggih macam-macam barang ilang niku biasa. Insyaallah ya kudu sabar. Al muridu tai murid man iku wong syakara kang syukur sapa man ala nakma ing atase pira-pira kenikmatan. Santri niku ya santri sing akeh syukure. Sebab Gusti Allah niku pasti paring kenikmatan maring awake. Kenikmatan niku akeh. Wa in ta'udduha la tuhsuha. Lek awakmu ngitung-ngitung kenikmatan gak bakal iso jumlahe pira, mboten saged saking akeh kenikmatan. Mulane dadi murid kudu akeh syukure. Ya mangan lawuhe biasa ya syukur, ya kudu syukur. Kowe karek mangan ae gak melok masak. Nah, ini kenikmatan kanggo awakmu, gak susah payah masak tapi ya karek mangan ya kudu syukur senajan terkadang ya asin rasane. Wis untung-untungan dimasakno. Kudu syukur karek mangan. Wasabara lan sabar sapa murid alal bala ing atase cuba, diuji, dicoba karo Gusti Allah kudu sabar. Wa radhiya lan ridho sapa al murid bimuril qada kelawan paite qada pesten. Ya kudu ridho napa sing dipestekno Gusti Allah maring awake niki mau. Senajan to niki kok kaya-kaya niku abot rekoso utawa pahit gak enak rasane. Wa hamidalan kang muji sapa murid robbahu ing pangerane murid fisarrai ing dalam tingkah bungah wadharrai lan tingkah susah. Ya tetep kudu muji, kudu syukur maring Gusti Allah. Mbah niku tingkah bungah, mbah niku tingkah sing susah. Sebab napa niki susah utawa bungah niki mau pasti ana hikmahe, ana perkara sing sae, ana pelajarane kanggo murid niki mau. Wa akhlasolan kang murniake sapa murid lahu krana rabbihi fisirri ing dalam tingkah samar wan najwa lan tingkah ngedeng, wan najwa lan tingkah ngedeng. Nalika ning ibadah, nalika ning ngamal napa ngamal-ngamal ngoten niku ya kudu ikhlas. Tur atine diresiki. Maksude napa ngibadahi ya tetep kudu ditujukna maring Gusti Allah. Tingkah napa mawon, tingkah niku awake nyepi utawa ngedeng akeh wong sing roh nalikane awakmu ngamal ya kudu ikhlas. Pokoke ngibadah niki mau kudu ditujukna maring Gusti Allah. Ngoten dibersihna tenanan atine niki mau tujuane napa nek ngibadah ngamal niki mau. Al murid utawi murid iku man wong alatas napa niki lah bengi latas tarikuhu ngoten nggih. La tastarikuhu orang nguasani hu ing murid al aghyaru sapa pira-pira liyane Allah. Dhek gak terpengaruh karo godaan-godaan selain Gusti Allah. Ya wis pokok madhep-madhep maring Gusti Allah. Wala tastabidu lan ora ngawulake hu ing murid apa al asaru apa pira-pira labet. Wala taglibulan orang ngelindih hu ing al murid apa asyahwat apa pira-pira syahwat kepinginan. Jadi santri niki mau gak nuruti nafsune terus mboten. Wala tahkumulan ora ngukumi alaihi ing atase man al adatu apa pira-pira pengadatan. Lho, terus ngeten ngibadah niku
aja sampai malah didadekno adat kebiasaan. Jadi hati-hati. Jadi ibadah niku aja sampai didadekno adat kebiasaan. Lek iso adat kebiasaan niku didadekno ibadah niku sing sae. Niku sing sae. Contone mangan turu niki lak termasuk adat kebiasaan, tapi lek diniati sae dadi ibadah. Tapi lek ibadah niki dianggap kaya dene adat wis kebiasaane ngono. Lho, dhek gak ngerasa lek awake ibadah maring Gusti Allah. Wis kaya-kaya nglakoni ibadah niki mau wis gugurno kewajiban tok. Kaya-kaya ngeremehno, ngrendahno. Ha, sing hati-hati nalikane salat gak iso khusyuk, gak iso iling maring Gusti Allah lho, masyaallah. Kaya-kaya ngibadah niku wis adat kebiasaan wis ngono kok, salat sementing jungkar-jungkir ndang perlang wis salam metu langsung buka. Masyaallah. Kaya-kaya wis kaya adat kebiasaan ngono. Jadi sing hati-hati aja sampai adat niki ngibadah niki dadi adat kebiasaan. Lah menawa niku akeh para masyayikh rumiyin niku pasti ndonga, ya Allah muga-muga jenengan ndadekno adat kebiasaan kita kabeh niki dadi ibadah. Tur ojo jenengan ndadekno adat awong ibadah kita niki kaya dene adat kebiasaan. Ya ndonga ngoten. Kalamu utawi kalami murid zikrun iku zikir wa hikmatun lan hikmah. Jadi omongane murid niki masyaallah zikir sering maca napa maca Al-Qur'an, maca zikir, maca ratibul hadat, melok ngaji, maca kitab, digawe apik-apik. Kalami ya hikmah, kalam sing bijaksana, kalam sing sae, kalam sing nuduhna perkara sing sae. Ha niki murid. Gak misah-misuh muring-muring ae. Insyaallah. Apa nalikane Ramadan, nalikane wong wis ngelak, lesu, keselen, akeh-akeh wong ya ngoten niku pasti muring-muring. Niku wis tuh. Wis pokoke wong niku wis kadung keselen apa maneh tingkai poso wis ngelak lesu masyaallah wis muring-muring. Memang tabiate menungso ngoten, tabiate menungso nggih pun ngoten. Niku karaktere menungso. Wasumtu utawi menenge murid iku fikrun iku mikir-mikir wa ibratun lan dadi panutan, dadi pelajaran. Menenge murid niki mau mikir ya. Mikir sing sae. Kaya mikir napa niku niki unta niki kok iso bentuke ngene, kok ana suarane, kok iso mlaku, teko ndi piye niki. Mikir kok ana ya wong kok ganteng, kok wayu, wajahe putih bersih. Terkadang niku anake dadi wireng lho kok iso. Mikir niki kabeh niki takdir Gusti Allah, kuasane Gusti Allah. Lah santri mikir ngoten niku ya ana zamane Kanjeng Nabi niku ana sahabat niku wajih putih, bapake putih, wong tuane ya putih. Lah dalah anake wireng, pol irenge. Matur dhek Kanjeng Nabi, sing lanang gak trima. Dikira sing wedok niki zina. Matur sowan karo Kanjeng Nabi. Akhire Kanjeng Nabi niki saking cerdase diumpamakno. Lho deloken niku anake unta. Apa to anake unta niku kabeh warnane soklat? Ya gak. Deloken niku anake sapi ana gak sing persis karo wong tuane? Ya gak. Ya ana sing ireng, ana sing abang, ana sing putih. Macam-macam ana sing soklat. Padha uga awakmu, sapa ngerti mbahmu niku ana sing warnane wireng. Tenan diselidiki, digoleki tenan ana embahe sing warnane kulit niku ireng. Akhirnya nurun dek niki mau anake wong lanang niki ana sahabat niki mau. Masyaallah. Wong jenenge anak ngoten nggih ngoten. Terkadang niku nurun embahe, nurun wong tuane. Terkadang nggih ngoten karaktere, bentuke, fisike. Niku terkadang nggih mirip embahe mbiyen. Biasa ngoten. Masyaallah. Niku takdir Gusti Allah ngoten niku wis kuasane Gusti Allah. Lah cara pikir-pikir gak tuk pikiran kita niki. Gak tuk. Yasbiku disi fi'luhu apa penggaweane murid qaulahu ing ucapane murid. Wa yusaddiqu lan benerake
ilmahu ing ilmune murid ngamaluhu apa ngamale murid. Nah niki dadi murid niku gak gampang ngongkonan tapi napa nindak lampahi. Langsung nindak lampahi. Terkadang niku ya akeh santri murid niki nalikane wis mulih dadi pendakwah dadi dai masyaallah ceramah luar biasa ngomongnya ya luar biasa Mas dadi napa niki khotib anyaran dimulih dadi santri niki mulih masyaallah wis dadi alumni wis kayak pinter cerdas khutbah napa niki khutbah Idul Fitri lah sing di jero khutbah niku isine ngeten sapa wonge sing sakmarine poso Ramadan terus disepung 6 dina sakmarine riya disepung 6 dina lho wong niki bakal ngene janjine Gusti Allah ngene disepurno hadise ya dikaya-kaya masyarakat jamaah niku mah dikongkon napa poso 6 dina nalikane ulan Syawal. Masyaallah masyarakat yo nindak lampahi. Masyaallah. Tapi sing santri niki mau dadi kiai anyaran. Masyaallah. Hari raya Idul Fitri kedua. Masyaallah. Biasa kan tamune akeh. Masyarakat iki padha teko. Lah niki lho kiai anyaran niki mau gak poso. Gak poso masyaallah yo enak mangan lah telok ana tamune mbah-mbah teko lho yai jebule jenengan iki mboten poso to kula yo mboten poso sakniki aku tak muka masyaallah padahal mbah-mbah sing tuwek niku mau awali poso lek ngerti wong sing kiai anyaran niki mau gak poso akhire dadi gak poso. Masyaallah. Lah niki lho, hati-hati aja sampai akeh ngomonge, akeh perintahe tapi dhewe gak nglakoni. Hati-hati ngoten niku. Itu aja kegampang. Wong sapa wong sing poso ngene 6 dina masyaallah. Dhewe gak nglakoni. Padahal masyarakat niku wis padha nglakoni poso dhewe gak poso. Masyaallah. Atau niku ngenten. Akeh ngoten niku. Mereka nalikane Jumatan nggih ngoten. Khutbah Jumat disebut nang ngene-ngene. Wong sapa wonge sing mari Jumat nggih nalikane dina Jumat niki adus. Kok ganjarane ngene nganggo wangen-wangen. Lah dalah dadi khatib. Sadurunge Jumatan turu tangi-tangi wis azan. Gak adus, ya gak minyakan wis pokok budal. Masyaallah. Ngoten niku masyaallah. Yo ana-ana ae jenenge santri ngoten niku terkadang wis karek komate lagi tangi. Jumatane keri. Masyaallah. Hati-hati yo, hati-hati aja sampai ninggalno Jumatan. Ya nggih ngoten nglakoni ngapal ngoten nggih ana dasare, ana ilmune sebab wong niku lek gak ana lek ngamal lek gak ana dasare ilmune ya kaya ngamale muspro. Syiaru utawi syiari murid al khusyu iku anteng wal waqor lan jadmika. Syiare karaktere bentuke alamate santri niku ya khusyu waqor. Wadisaru utawi kemule murid atawadhu iku andhap asor wal ingkisar lan remu atine. Santri niku nggih kudu duweni kelebihan, duweni beda karo wong awam. Cara pakaiane nggih ngoten, pakaiane niku bersih, rapi. Apa menalikane Jumatan nganggo pakaian putih, nganggo wangen-wangen lho. Ana bedane karo wong awam gak ngerti ilmune kok wong awam. Lek santri ngerti Jumatan sunahe nganggo baju putih, adus dhisik, nganggo wangen-wangen. Iki bedane syiare santri nggih niki. Syiare santri lho aja sampai dipadakno karo wong awam. Berangkat Jumatan wis apa anane gak adus. Tangi-tangi ngoten masyaallah langsung wudu berangkat. Masyaallah. Ambune gak enak sisan. Pirang-pirang dina gak adus. Ana gak ya ana akeh santri sing ngono iku. Masyaallah. Kan kaya sak urip. Masyaallah. Lah santri niku kudu ana syiare sing nampakno iki lho santri lah ngoten.
Aja dipadakno kaya wong awam kaya wong pasaran ngoten niku. Dibedakno ya. Pakaiane sing bersih rapi ambune wangi ya. Kopiahe nggih ngoten lho masa kopiahe wis suwe wis ireng tayumen warnane abang sisan. Masyaallah. Ngoten niku lek iso ya mboyo diganti lah, mboyo digantri. Iya dinampakno lah, mulyakno ilmu niku dinampakno. Ya pakan sing bersih, kopiahe ya lek misale kotor ya dicuci. Aja kumuh rusuh wae lek kaya wong sing nunggu ngono iki lho, nunggu manuk mprit. Masyaallah. Dadi weden-wedeni wong, bahkan manuke wedi. Masyaallah. Hati-hati ngoten niku ya. Dadi santri kudu ana bedane, kudu tawadhu, anda pasor. Yattabi'u manut sapa murid al haqqa ing perkara kang hak, wa yusiru lan dhisikake sapa murid hu ing al haq. Kudu manut perkara sing hak, aja sampai malah nindak lampahi perkara sing batil. Aja sampai. Wayar fudulan buang sapa murid al batila ing perkara kang batil, wa yungkiru lan ngingkari sapa al murid hu ing al batil. Yuhibbu temen sapa al murid al ahyara ing pira-pira wong kang pilihan, wa yuwalihim lan nulungi sapa al murid him ing akhyar. Jadi seneng bareng wong sing pilihan, para masyayikh, para ustad, para guru-guru dikumpuli disenengi. Waya begodulan bendu sapa al murid al asyrara ing pira-pira wong kang gawe ala. Gak seneng bareng wong sing napa niki gawe perkara ala. Sing gak senengi ya perkara niki mau mboten wonge, tapi perkara eleke niki mau. Ana wong niku seneng apa niki nglakoni ngombe khamr, naudzubillah. Sing kita caci maki niku ya perbuatan elek, aja sampai menungsone, aja sampai menungsone. Tapi perbuatan elek niki lho sing kita gak seneng. Perbuatan elek niki mau kita sing gak seneng, tapi aja sampai basariae menungsone niki mau dibenci utawa diolok-olok aja. Wong Kanjeng Nabi perintah ngoten kok. Nuaiman niku sing napa niki senengane ngombe khamr. Ana sahabat sing nyaci maki dipenggak karo Kanjeng Nabi, aja mbak caci maki. Wong niki mau aja mbak caci maki, tapi ala-ala perbuatan sing elek niki mau. Wa yabghadul asrar wa yu'adihim lan musuhi sapa al murid him ing asrar. Khubruhu utawi pengalamane murid ahsan iku luwih bagus min khabarihi tinimbang saking ceritane murid atau beritane murid. Wa muasyaratu utawi seserawungane murid atyab iku luwih bagus min zikrihi tinimbang saking sesebutane murid. Masyaallah. Dadi santri niki kudu duweni pengalaman sing sae daripada cerita-cerita ceritane murid, tapi di pengalaman nglakoni ngene-ngene ngamal ngene pengalaman. Niki luwih apik tinimbang cuman ngekani kabar ngene-ngene. Pengalaman atau tindak lampahi niki mau luwih sae. Terus seserawungan interaksi karo menungso niki ya kudu apik. Aja cuman disebut niki lho santri niki wonge omongane suwae. Jadi ana masyarakat akeh sing ngomong ngoten. Tapi hakikate nalikane seserawungan karo masyarakat ya omongane kasar. Seneng gelakno wong. Lho, aja sampai cuman napa niki sesebutane sing apik tok, tapi seserawungane ya kudu apik. Kasirul maunati utawi murid iku kasirul maunati iku wong kang akeh oleh nulungi. Lho santri niki kudu sering-sering nulung, bantu. Niki termasuk sifate santri. Sifate napa? Sifate santri akeh nulungi. Napa misalnya kancane butuh napa, pondoke butuh napa, gurune butuh napa, ya dibantu. Lek bantu niku nggih macem-macem. Ana kalane bantu lewat pikiran, bantu lewat tenaga, bantu lewat modal, bondo, macem-macem semampune napa. Niki santri. Khafiful maunati tur kang kedhik
bayar ragate. Oh, ilang-ilang niki santri niku sing sae sifate santri sing bener-bener sodik niki ya santri sing ragate saiti santri sing gelem tirakat lho. Ah muter kadang masyaallah. Oh, duwe durung entek wis njaluk neh. Njaluk kiriman. Wong tuane dingkon bolak-balik pondok ke Sambang masyaallah. Entek piro ae. Lek iso santri niku kudu tirakat ragate saiti gelem tirakat. Nah ngoten ya, aja mbebani aja ngangelno wong tuwa. Terkadang masyaallah kewajibane niki durung dilakoni, kewajibane tanggungane sek akeh durung dibayar isih njaluk sangu neh. Masya Allah, hati-hati loh yang ngoten niku, kewajibane kudu disikno supaya ya ilmune manfaat berkah semenalikane mulih. Aja sampai duweni tanggungan di pondok mulih-mulih boyong sik duweni tanggungan lho, hati-hati lho ya. Keberkahan urip niku saya gumbantung di pondok, awakmu sik duweni tanggungan. Yo ate manfaat piye, ate berkah piye wong sik duweni tanggungan di pondok. Sahriyae pondok isih akeh. Uang kasih pondok ya sakake sing durung dibayar. Lho ngoten niku Mas, sak cerdase napa santri niki. Tapi sak duweni tanggungan ndek pondoke lho, aja arep-arep dimanfaat berkah uripe. Yo angel. Sak duwe tanggungan ndek pondok lho, aja sampe ngoten niku. Lek iso nalikane mondok terus wis boyong lho, aja sampe duweni tanggungan ndek pondok. Lek iso ya wis lunas kabeh, wis beres kabeh. Ha ngoten. Niki dawuh beliau niki Khafiful Maunati niki. Dawuh Abdul Haddad. Baidun wong kang atoanir raunati saking kekumprungan. Nah, atau kegoblokan. Wong jenenge santri ya golek ilmu supaya ben ngerti, ora dadi wong sing goblok. Aminun tur wong kang den percaya, makmunun tur wong kang den sentosake. Dadi wong sing kena dipercayani. Dadi santri niku kudu kena dipercayani, aja sampai nyridani khianati wong. Sebab wong niki wis goroh tur nyidrani wong khianat. Lho, wis gak bakal dipercaya maneh. Layak dibora goro sapa murid wala yakhunu lan ora nyiridani sapa murid. Aja kegampang goro, aja gampang goro utawa khianat. Apa mana khianat paring gurune. Hati-hati aja sampai ngoten niku. La bakhilan halih ora wong kang medit mencitil. Wala jabanan lan ora wong kang jereh. Utawa wong kang wedi, wong kang pengecut. Dadi santri kudu wani. Tingkon masyarakat ayo maju, ceramah, imami tahlilan. Lho dadi santri ya kudu wani, kudu maju. Aja sampai wedi. Dadi santri kok kudu ana bedane karo masyarakat awam. Aja sampai nyiridani khianati wong. Sebab oleh khianat wis goroi lek khianati kaya kertas lek digenggam ngoten wis dikhianati, diculno karo wong sing percaya niki mau diculno. Lah kertas niku gak bakal iso balik alus maneh. Dadi wong sing percayani niki mau gak bakal percaya maneh, 100% gak bakal percaya maneh. Niku lek wong wis dikhianati ngoten. Wala sababan lan hale ora wong kang tukang nyacat-nyacat, wala la'anan lan ora wong kang laknat. Dadi murid niku aja sampai gampang nyaci maki, aja gampang ngolok-ngolok. Apa maneh niki misui wong tuwa. Lah piye kok misui wong tuwa? Ngeten kancane niki jenenge sapa wong tuane dipusui diolok-olok. Niki padha uga awakmu niki misui wong tuamu dhewe. Saiki akeh kok santri niku nyeluk kancane niku gak nyeluk jenenge tapi nyeluk jenenge wong tuwa niku akeh. Wonten kate yo ana nalikane mulih dolanan ngoten diceluk. Wonten kadang murid niki mau gak ngerti lek niki jenenge pake wong tuane. Dolanan celuk buanter. Lah dalah sing para wong tuane. Insyaallah. Niku akeh. Pamane pondok-pondok sing gedhe ngoten niku, pondok-pondok sing gedhe niku masyaallah. Terkadang gak ngerti jeneng asline sapa, tapi ngerti jeneng julukane utawa jeneng wong tuane. Dolanan di kono, di omahe kono, celuk-celuk banter-banter ngoten. Ya wong tuane sing mara, dikira kancane niki mau. Masyaallah.
Wala yastaqilan ora ketungkul sapa murid an budihi saking ninggal perkara ninggal perkara kang mesteni murid. Wala yasihulan ora ngremehno sapa murid bima kelan barang fiyadi dalam tangane murid. Aja gampang ngremehno apa sing diduweni, ya kudu disyukuri, wis kudu mulyakno apa sing diduweni. Ya aja nyacat-nyacat iki apa panganan kok wasin kok gak enak blas, gak pantes dipangan. Lho aja nyaci aja nyaci maki, aja nyacat-nyacat. Apa sing ana di awakmu ya kudu nriman, kudu dimulyakno. Aja sampe pangan niku mau dibuang. Panganan niku mau dibuang. Rasa atos gak enak asin sisan misale. Oh aja ngoten. Lek gak doyan ya paring ngono wong utawa kancane sing seneng sing gelem paring ngono aja mbak gua. Aja digua. Hati-hati ngoten niku aja sampe ngremehno panganan. Lho, lek ngremehno panganan iso-iso dadi wong sing fakir. Dadi wong sing fakir. Biyen niku enten tiyang napa niki wong Bani Israil niku wong wedok karo anake. Mangan roti ngoten niku sek patut dipangan isek apik tapi diguak ngremehno diguang. Lagi masa itu dijual itu ngerasa iki wong mampu wong sugih panganane akeh masa itu isek wakeh ngoten diguak masyaallah sampai ditakdirno Gusti Allah sebab niki mau ngremehno ngrendahno rezeki sing diparingno Gusti Allah lho niki dadi wis melarat. Sampai bondone entek kabeh blas entek karek ya karek pakaiane niku sing dienggo niku karo anake cilik. Sampai iling ana panganan biyen sing diguak ndek sampah digoleki dipangan. Sampai ngono sing niku. Hati-hati aja sampai panganan niku mau diremehno direndahno diguak. Aja sampai. Nah eling-eling. Thayyibut tawiyah kang bagus isi atine apik. Atine apik. Hasanun niyah kang bagus niate. Sahatuhu ta'i pelatarane murid min kulli syarrin saking sekabehane kaelekan nakiyatun iku resik. Wis pokok biografine jejak perjalanan niki mau jejak uripe sae. Jejak uripe niku napa sae. Wa himmatu tawi cita-citane murid sejone murid keinginane murid fima ing dalam barang yuqribu kang marekake apa mahu ing murid min rabbih saking pangerane murid aliyatun iku luhur. Nah duwe cita-cita sing luhur sing apik sing iso ndadekno ngeparek maring Gusti Allah. Wa nafsu tabiatine murid alat dunya ing entasin dunya abiyatun iku wegah. Abiyatun iku wegah. La yusirru ora netepi sapa al murid alal hafwati ing atase kesalahan. Wala yukdimu lan ora maju sapa al murid wala yuhjibu lan ora mundur sapa al murid bimuqtadha syahwati kelawan tatrapane syahwat. Qarinul wafai tur wong kang netepi nuhoni janji wal futuwati lan loman. Dadi santri niku dadi murid kudu nepati janji tur dadi murid sing loman, dadi murid sing loman. Ojo medit mencukil, ojo dadi wong sing medit. Iling-iling nek duweni jajan, duweni panganan apa ya dibagekno mangan bareng-bareng supaya berkah. Terkadang mangan saitik ndadekno kuwate awak, ndadekno wareg, ndadekno enake mangan. Niku lek mangan bareng-bareng. Tapi lek medit, masyaallah nggih enten santri niku muwedit niku nggih enten. Oh, sambangan ngono didelikno, panganane didelikno di kamar. Wong terkadang niku mangan niku lho, mangan kiriman niki Mas sambangan niki mau dipangan dik jeding. Delik ni jeding kono sing ngerti mangane di ngono. Terkadang panganane ceplok ning kloset dijupuk pangan neh. Masya saking medite manca ceblok diumbah dipangan neh masyaallah. Niku ana santri ngoten niku ya ana. Ana enggak ya ana. Pangan delikno ning kamar, delikno ning lemari. Kok lek wis gak ana bocah lagi dipangan.
Oh, masyaallah. Dadi santri iku mbaya dadi santri sing loman. Nah, ngoten. Oh, sambangan. Nek njaluk sambangan, Bu, njaluk sambangan, Bu. Ayo lek nggawa sego sing akeh sekalian. Kancaku ya akeh di kamar. Ya, ngoten carane ya. Jadi kudu eling karo kancane. Ha, dadi loman. Nah, sing loman. Terkadang menungso niku wong lek wis karaktere loman, terkadang ono apa sing ndek omah wis digawakno. Masyaallah sing akeh. Terkadang anake omah ngoten niku dipeksa, dilatih supaya loman. Iki go sing akeh, Cung. Engko kancamu ya pengin mangan bareng, engko oleh kebagian. Terkadang santri niku ya monggo. Insyaallah. Dadi sing hati-hati ngoten niku ya, dadi santri kudu sing loman aja dadi santri sing medhit. Santri sing medhit. Terkadang ya medhit awake dhewe. Kebutuhane gak ditekani. Santri butuh pulpen nggo maknani. Dik gak duweni pulpen tapi duweni duit akeh. Tapi gak tuku pulpen nyilek kancane lho niki santri sing medhit awake dhewe. Wong kebutuhane dhewe kok eman mentuku pulpen. Insyaallah. Akeh ngoten niku. Akeh medhit awake dhewe. Terkadang tulisannya salah, butuh napa? Butuh sing nganggo busek napa istilah niku? Penghapus niku nggih lho. Ngoten niku nyilek kancane. Padahal regane lho pira? 5.000. Untuk jajan sedina 10.000 kok. Lah ngene jenenge medhiti awake dhewe. Haliful haya wong kang netepi isin wal muruwati lan wibawa. Hati wong niku santri kudu duweni wibawa. Kudu ana bedane karo wong awam. Lah mosok santri niku masyaallah tuku jajan, tuku es, tuku ombenan, ngombe kan karo mlaku, karo ngomong-ngomongan karo kancane. Masyaallah niku mboten sepatute, mboten termasuk adabe tata kramane santri. Lek ngombe ya karo lungguh, leren dhisik terus lagi ngombe, aja karo mlaku, ngomong-ngomongan karo kancane. Masyaallah. Lek kesandung ceblok. Masyaallah. Lu hati-hati ngoten niku sing ati kudu duweni wibawa. Berwibawa santri niku. Lah masyaallah santri niku lungguh ndek ngarep ngarep pager karo ndelok wong lewat-lewat ngoten niku. Masyaallah. Mbok ya dijaga murukae, wibawane dijaga aja sampe dadi wong sing rendahan. Lho napa kaya wong bintu ae di pinggir dalan ndeloki wong lewat. Faedahe napa manfaate apa iku yo dijaga marwahe santri niku kudu dijaga. Masyaallah wis saiki yo akeh Ramadan ngoten iki rame dalane rame lungguh ning ngene pinggir dalan ngoten kaya wong bintu. Ngerti ta sampe wong bintu wis lungguh ning pinggir dalan ngoten niku ndeloki wong lewat. Masyaallah. Oh maksiat kok digoleki. Maksiat kok digoleki masyaallah. Lek ana wong sing nganggo klambi cekak didelok terus masyaallah. Digoleki malah mboten didhai malah digoleki. Mbok yo dijaga marwahe, mbok yo dijaga wibawane. Oh dadi santri kudu berwibawa, berwibawa. Guru nggih ngoten, kiai nggih ngoten. Lah mosok ana kiai niku ngombe es karo mlaku pinggir dalan. Yo gak pantes, yo gak berwibawa blas. Mosok kiai sing sae sing apik rapi nganggo imamah, nganggo surban, nganggo jubah, rokokan di pinggir dalan karo ngopi. Masyaallah. Gak pantes ngoten niku, gak berwibawa blas. Gak berwibawa blas. Yo mbok dicoplok dhisik lah imamahe, jubahe dicoplok, nganggo sarung, kaosan kayak ngopi. Ayo ngoten carane aja dipadakno karo wong biasa. Wong berwibawa kok. Yusifu agawe ngadil sapa murid kula ahadin ing saben-saben wong suwiji min nafsi saking awak dhewe murid wala yantasif lan ora njaluk keadilan sapa murid lahu krana nafsihi min ahadin saking wong suwiji ilahuna wallahu a'lam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammad.